nanti akan dihibur tari ebek dan juga tari lengger Banyumasan yang siang hari ini menghadirkan duo lengger dan duo desinden sekaligus duo blukang yang nanti juga sebagai bintang tamu kita. Dan ada juga artis kita yang sudah tidak asing, ada Gonel Ria Asih dari kawasan Kota Bercahaya Cilacap tentunya. Oke Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, kembali kita bersama grup Ebek Ora Mesti yang siang hari ini bekerja sama juga dengan Mudo Laras Indonesia, Karman Ebek Banyumas, dan juga didukung sepenuhnya audio pada kesempatan siang hari ini. Alhamdulillah yang sangat mendukung ada ABS Pro Audio dan juga didukung oleh Kasper Berisik, ada Sonek dan Roni Player. Tidak ketinggalan juga siang hari ini Mudo Laras yang dibantu bersama para konten YouTuber dari berbagai wilayah yang siang hari ini sudah hadir di tengah-tengah kita untuk bersama-sama mendokumentasikan kegiatan pagelaran seni Ebek Banyumasan dalam rangka Walimatul Usri keluarga besar Bapak Purkecol, yaitu pernikahan Mbak Denit dengan Mas Hendrawan. Semoga kedua mempelai menjadi pasangan yang sakinah, mawadah dan juga warohmah. Amin ya robbal alamin. Oke Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, untuk hiburan pada season yang kedua kali ini setelah kita tadi bersama-sama mengikuti hiburan campur sari bersama Mudo Laras Indonesia, tentunya bersama Sonek dan juga Roni Player. Untuk mengawali perjumpaan kita siang hari ini di season yang kedua setelah kita beristirahat, masih bersama Mudo Laras dan juga Ebek Ora Mesti. Sagunging para rawuh ingkang dahat pinundi diberi kawula minangka susuling ngatur saking kadang seniman seni Ebek Banyumasan grup Ebek Ora Mesti ngaturaken sugeng siang sugeng pinanggih dumateng Bapak Ibu lan sedaya warga masyarakat khususipun wonten Blok Sitapen Kelurahan Keranji Kecamatan Purwokerto Timur. Kawula nyuwun dukungan doa restu panjenengan sedaya, mugi-mugi lampahan seni ebek ing wekdal siang dumugi sonten sak mangke boten manggilangan satunggal punapa lan dipun paringi kelancaran dumugi paripurnaning lampahan sak mangke. Ing mriki kangge kagengaken swasana ing wekdal siang menika saking konco-konco kadang pradonggo kadang pengrawit saking Mudo Laras badhe ngaturaken gending kagok Semarang. Katur dumateng para kadang pradonggo saking Mudo Laras. Sumangga dipun laras. Monggo.
Jepidem prabawaning ratri sasadara wis manjer kapuryan jiwa manese Bengket Sri Nateng Jalu Sini Roko Sang Yaning Dasi
aglar ning Cakrawala winulat ngelangu yen wis rampung ndang balekno randene paksa kebegan saking kehing sarang kono langsung warata tanpa selo wanci nipu yo layo arasa manggu sakit wiran dadi layo layo tinin diana bapak sarno sing ayuk sing roko kaya krengsang tata titis tora prasaja jangkarawore memang tegak sampama yelas yo miturut kang utama Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantu sagunging karahayon kajiwa kasarira dumateng Bapak Ibu ingkang sampun rawuh wonten ing Komplek Sitapen, Kelurahan Kranji, Kecamatan Purwokerto Timur. Ingkang sepindah boten katulampen monggo kita ngaturaken unjuk syukur dumateng Gusti Kang Murbeng Rap. Ingkang sampun paring kelipur, paring kesehatan lan paring wekdal kangge kita sedaya. Ing siang menika alhamdulillah kita saged manunggal nyawiji wonten menika papan kanthi mardu mardikaning penggalih. Saking para rawuh ingkang dahat pinundi kepareng kula ngaturaken rantamaning adicara ing wekdal siang menika nderek mangayu bagya kawula jumantaka ngadeg wonten ngarsanipun sagunging para rawuh sedaya saperlu kangge sesule ngatur saking kandhang seniman seni ebing Banyu Grup Orti Mas Seto Kapet yang kopi tapi jalan
wonten Kang Sugi kadang dalang Berkatu lampen kaulin iki ngaturaken sugeng pinanggi sugeng siang tepat dengan sedaya ingkang sampun rawuh. Lan ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pindhan mbok bilih anggen kawula sak rombongan sak mangke paring lelipur. Seni lagu seni ebek lan ugi seni tari lengger Banyumasan. Ingkang menika derek pangubagya wonten tasyakuran Wali Matul Musri. Panjenenganipun Nimas Ayu Denit kalian Dimas Bagus Hedrawan putra putrinipun panjenenganipun Bopo Purkecol Kendang ingkang sampun nglaksanaken adicara panggih lan ugi ijab kabulipun antapun kala wingi dinten Sabtu 11 Oktober 2000 selangkung. Lan boten katulampen kawula ing mriki ngaturaken agunging panuwun dumateng Forkompinca Kecamatan Purwokerto Timur, pemerintahan Kelurahan Kranji, lan ugi ormas lan sedaya warga masyarakat ingkang sampun paring idi palilah dumateng kawula sak rombongan anggenipun sak mangke paring lelipur lumantar seni ebek Banyumasan lan ugi seni lengger Banyumasan sak mangke. Pahargyan siang menika dipun dukung utawi dipun sengkuyung dene Muda Laras Indonesia wonten Karman Ebek Banyumas, ABS Pro Audio, Casper Berisik, Sonek lan ugi Roni Player, lan wonten bintang tamu duo Blukang kalian Ria Asih tawi Gonel ingkang saking tlatah Kota Cilacap Bercahaya. Lan boten kaltu lampen kawula ing mriki dipun biyantu wonten kalih Warenggono lan ugi kalih Lengger. Wonten Maksur lan ugi Pepi Sinden. Lan kabiyantu penari Lengger ingkang sampun kondang wonten tlatah Purwokerto Banyumas mriki wonten Resti lan ugi Inggit Lengger. Sagunging para rawuh ingkang dahat pinundi kados pundi gegeripun para prajurit-prajurit saking ebek ora mesti. Ing mriki kawula sak rombongan ngaturaken sugeng siang, sugeng mirsani. Nuwun.
Ya, hati-hati. Diucapkan selamat datang buat dua belukang. Salah satu artis fenomenal.
Ayo, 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 ayo. Iya. Iya, ayo yo. Kawus dewek lan gonel. Alah, alah. Tenang benel. Batiri nyong nel.
karen wong bagus sing tekane lisus kali gedung jero banyu milih nang sate nang sate bola sambung papan saya suncopane ngawulan ya rama ramaku dhewe sambung lah niku wau Nuwun para pamirsa Kagung Sumawana Putri mekaten beksan gagrag Banyumasan saking prajurit-prajurit saking grup seni ebek ora mesti pimpinane Mas Kaper Seto niki luar biasa. Mugi-mugi dadosaken lelipur kawula lan panjenengan sedaya ing wekdal siang menika teksi wonten gelaran kesenian seni ebek Banyumasan ingkang siang menika dalam rangka Walimatul Usri panjenenganipun Nimas Ayu Denit kalian Mas Hendrawan putranipun panjenenganipun Kang Pur Kecol Kendang ingkang sampun kalaksanaken kala wingi ijab kabulipun katerasaken resepsi wonten dinten Sabtu 11 Oktober 2000 selangkung. Nah, iki mangsane iki ya res. Mangsane iki ebeke karo ngaso dina iki dina luar biasa kanggo awake nyong batir-batir pada kanca-kanca muda laras, kanca-kanca seniman lan seniwati melu mangayu bagyo des ki melu ngrameni anane hajate Kang Pur Kecol.
Niki alhamdulillah sangat Kang itu. Iya pokoknya res. Kaleresan wonten artis Artis sing wis kondang kaonang-onang, sing wingi tes kecelakaan Gomez ya alhamdulillah sing ki wis bisa pahal maning ya Mes. Terus lagi ya sing jenengane Lengger anti meteng ya ki res. Anti meteng Orang kayak kowe dela meteng. Mau ngene bae lah. Iya dong kok disit lho. Ngene pada mudun ngene. Engko dhisik nyentek ngulur kabel sedela. Anjir, niki saderengipun kula uluk salam rin anu asal. Iya. Kuwi penting res. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hajah Resti Alhamdulillah. Soleha. Amin. Nganggo soleha iya ngebek Iya, kan. alhamdulillah. Mas ABS, saya minta mic-nya kamu satu. Walaupun ini bawa mic tapi ini mic-nya udah gak kanggo gawe. Kayak kena tembe lagi anu kok. Cek loud cek. Testing, setetes langsung blenting. Yang angger Gomez karo anu ya ora. Ini kurang apa ya, sepetil Mas. Perlo saya kurang dino. Halo. Halo 1 2 3. Jeneng wis ayu-ayu kepriwe? Halo. Ngomong kok. Itu tadi bukan suara aku Mbak Resti. Oh, sore siapa Mbak Helen? Ya, Mas. Suara mixing nih. Oke, Jin, ini direk nepangaken 20 kang ini di acaranya Mbak Sinten? Mbak Deni. Mbak Deni itu habis sunat ya? Habis sunat apa sih? Wis bojo. Oh, wis kok. bojo. Oke, diucapkan salam dulu niki buat warga Stapen, si Tapen ya? Si Tapen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah kayak orang. Kenapa ngerus? Oh iya kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, jane wong si Tapen geleme digentak gentak. Ya halus-halus balora semawur kira digentak moni. Iki arep apa ki res? Kon ngene kon ngapa? Sinden udu, penyanyi udu, penari udu, anu kon ngapa? Jane kon barong me, anu barong. Oh, kok barong mes. Kamu sudah sehat? Sudah Mbak Resti. Alhamdulillah. Mas jaru-jarukune wingi ya dodongakna ngerti arep mati ya res. Malah urip maning perjalanan masih Pak. Ya kok kedewekan lah. Mbak Helen, barangkali mau kasih ucapan doa buat Mbak Denit sama Mas Hendrawan tentunya. Teruntuk buat kedua mempelai Mas Deni dan Mbak Hendrawan. Siapa? Mas apa? Mas Bagas dan Mbak Deni. Nah. Mudah-mudahan menjadi pasangan yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Mugi-mugi punya keturunan yang atau soleha. Amin. Harus dong ngakna aku tuh anak atau neres. Apa sih? Apa sih? Kok harus soleh-soleha jadinya kayak gini. Nah iya, mudah-mudahan menjadi pasangan sakinah mawaddah warohmah tuh keturunan sing soleh-soleha metune kayak gini. Gak Pak? Lha anak atau ne. Oh, solehot. Sambung dadi. Oh kayak gitu. Soleh-soleha gini. Anji, Mbak Helen. Pripun? Itu kan di pamflet ada senior ebek, pawange ebek. Anjir. Kenang apa sih neng kanan? Sing pundi. Oh nggih. Nggih ngriki Mas. Resi Aji. Sinten? Mas Resi Aji. Mas Resi Aji. Peluk mama. Mas Resi Aji peluk mama. Alah. Anjir diucapkan selamat datang. Oke, itu kebetulan salah satu putra dari Ibu Sariah Lengger Oh anjir. yang ada di Rawalo. Anjir jauh-jauh dari Rawalo. Anjir. Selamat datang Mas. Rika Duda apa Bujang? Oh Bujang. Oh selamat ya Bujang. Temenan Mas, kayak lagi nge-live kabeh lombok bojomu nonton Mas. Oke Mbak Resti ini gimana? Mbak Resti mau katanya mau ngasih hiburan, mau nembang apa sih Mbak Res? Ya ditawarkan barangkali itu Anjir. buat si Tapen atau Bos Ucap juga hadir Bos Ucap yang dari Cilacap. Loh, sangat Cilacap aduh ya Mbak Res. DP ya? DP ini di situ itu ya? Anjir monggo salaman disit lah. Salaman di situ sekarang Cilacap. Rabu. Ini juga diucapkan selamat datang juga para YouTubersnya Indonesia, Banyumas. Betul. Ada dari
Mas Toro, ada dari Pak juga, ada dari Pak Bondan juga, ada dari Kang Jai, ada dari Pak Marno, ada dari bojone nyong ora sebut. Mas Aris. Oh iya. Kok Mas? Maestronya Oh, juga Bos Ucok ini ya yang dari Cilacap yang tidak saya sebutkan satu persatu Yang tentunya. tidak bisa saya sebutkan satu persatu, Res. Oh iya, nanti ngedang celeng mogok ya. Celeng mogok. Ini mau dikasih apa dulu ya Helen ya? Bu, lagunya apa, Bu? Caping Gunung. Oh, Caping Gunung bares. Loh kok sih ngapa? Duh, nyontan tuh penyanyi. Ya, Bu, nyontan Aduh. ngene luar jantro. Ya. Oh, ya. Oh, ya. Oh, ya. Oh, ya. Dobelan nek, dobelan. Burung mulai ya, burung Ora, ya, Bu. nyong takone karo aku pas miki metatak-metatak kayak apa sih ora kowe sing ora Aman. klotak-klotak. Aman. Wis tak set jiret kene karo pelulang. Oh iya. Set telah ban ngene ngek. Ya. Gue aman nggih, Bu? Aman. Masa kon tebune gondal gandul. Oke nanggap koma ora bain-bain ya. Jih. Wis anti menteng, anti Terus. segala-galanya. Ji, manggo arep ana sing nyawer. Bapaknya kan ibu kira cemburu. Oh kayak gue ya. Lah pada sunate. Apa kok sunat? Dia kan bapaknya sunat yang sunat ngene nyawer kaya ora apa-apa, Res. Selang. aja sih. Kepriwe jarane nyong wedi banget. Mbok. Res. Hei. Ya jere sopire kon pada jogetan dhisik. Oh, jogetan dia. Ini ki nggih Mayu Bagyo mata sesepuh Wini Sepuh utawi apa ki ya jenenge pepunden saking tlatah Sitapen Purwokerto. Ora adil Mbak Pepi ora mudun. Anu gelunge digede kena Iya kok lagi. ijik-ijik tekane jilbaban cilicik banget kok sangane lakon mudun. Ge, lah ya mau gede usah kayak pating pada kayak gue ya nyong tak ganti kamu kayak gue. Helen, Dalem. ibaratnya dewek sing gacor dheweke bocah loro anu pada ngapa? Pada bisu apa kepriwen? Ya bisu anu kaya nenu anak kremprekine kuwe. Udah anu gatel. Mulane sing mau kan iki kemput anu gatel kuwe Res. Ayo, mengko dewek battle ya. Apa? Karo nyong mes, tenang be mes. Battle ngapa? Or mendem. Oh kayak Wani gue. ora. Ngomong apa sih Per? Gak tahu ini lengkirnya kok ngajakin battle-battlean. Oh yo kuwe njaluk Res. Terus Mayu Yo. dikasih niki kagem pepunden teng dusun Sitapen nggih. Iya kok. Niki ricik-ricik, damelakan ricik-ricik minggah Sekar Gadung ya, Mas. Nggih, niki tes sesarangan kali mudo larasnya Nyong Indo. kok jogete salah ora apa-apa Res. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong kadar nang kene tuli anu ora dinilai ya ora eta ngitung, teka yang ngono, ora yang ngono, labuh yang ngono, ora labuh yang ngono. Wong jeneng ebek-ebek ora mesti sing depandegane nang Kasper berisik. Oke, jajal nyong takon dhisik sedurunge labu. Apa? Ora mesti ebek, ora mesti. Biasanya kan ebek kuwi tuh sekar budaya sekian, ini sekar candi ini. Kenapa dene? Ora mesti anu kepriwe, Pe? Ya, kena ora mesti labuh. Ora tau labuh. Pertama iku Terangsane. keloro ora mesti ditanggap. Ji. Nyong kowe Ora kayak mesti. pada gie, anu ora mesti bayaran. Ngomong sih angger sing kowe anu temenan. Wong ki bot-bote aku terus lahir batin karo Cik. paket sol kendang. Betul. Kok aku yang dalam kendangi pokoknya Gudril, ayo mas pada Gudril ya gue. Ji. Bu wong yang ngitungi amplop dia per lah, aja terpikir. Sing arep pada dorang ya oli bu, mau ngasih welcome together. Ya iki nyong nengane wakil harus diajak dorangnya Apa? salamnya mari nyong, Bu. Ayo gue. Apa yang gue nyong? Oh iya. Ngapa sih bagi rata, Mbok? Lagi sing siji sini. Lagi siji nurung adus apa kayak tulisannya. Rika Bengger, ya maju Dudari, ngelagirnya kudune do pincut sikile. Ah, tepincut sikile. Pedarak Monggo Mas, Pak Sarno. Gini udah larasnya Indonesia. Pokoknya ebek nang Purwokerto angger Labuan karo mudo laras ya wis gampang lah hitung-hitungane. Ayo yo, sinden sing viral ge. Ayo yo, si Sur. Ayo Sur.
doa lolo doa lolo Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ngada dhamma billahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi Allahumma salli wa sallim ala rabbika wa nabiyyika wa rasulika Janur kono korona putara pinolan ajale kena jangkane durung ganjarane kalendra pone sor dorondenge ayale bojone manurut tunjung meladi makane galung la sopeng kenangku sawerangking kula tumung mancawaran lan malam balik ninggal lagi pasya coklat lapar terulang celup bodoh aja trangking wong urip bareng sekar gedung sekar gedung ayo pada nonton lengger ngelingan budaya ning kolan banyu masak bisa
Ayo yo. Ai. Lo. Ha. Sakolon. Ai. Hoi. Ha kadingan. Gelas. Ayong lancip temen komes. Kaya panggal deneng Gedung
guyerane guyerane bunga sekar gadung oi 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 sekar gadung gadung esa aja aja timbang bingung gawe karena budayane banyu masan bisa gawe bunga sekar gadung sekar gadung gadung kabulane sekar gadung semaya maya sekar gadung Gadung esa maya maya nimbang bingung ayo pada nonton lengger gonel telat elingana budayane punah penyumasan bisa gawe bunga gadung sekare gadung jadandun kamu lane sekare gadung sama maya sekare gadung sekare gadung gadung esa disit ayo aja mendem lah lenger ayo mendem nenen wis ki res wis len kaya kepenak temen ngoden ya mendem memang kolon wong anu wagune il ngene-ngene teng joget ora yu iya kok joget sing dadi carane nggo pengen ya malahane golek joget kudu digawe-gawe kok jaru-jare nyongan wis ahli dalam bidangnya ini menggo kenep-kenep ya Tuli ora kayak kue. anu kepriwe res Maksudnya kue supaya kamu apa baiknya bisa. ya tapi ora langsung sing ngangal banget gue ora res Kayak ku angel. Berarti lenggok kowe. kok ngerti mboknya spesialis gedangan Oh iya. dijek nang derik ya anu kangelen Oh iya. Berarti yang biasanya kayak gelaran nang kana suketan ya ora. kayak res ki biasanya kayak sendeh nang tembok ya tang ding dung adang ting tung ting tang ting tung sih ya ampun alhamdulillah ini benar-benar bahagia banget siang hari ini ya Mbak Resti Betul sekali Mbak Helen. Piyaine tiang stapen niki memang bagus-bagus ganteng-ganteng. Alhamdulillah. Aduh, kayak sing dasternya kuning kayak ini bekotone ayu banget. Ya kayak perawan zaman 45 apa Helen. ya? Rikarane Iya. siapa yuk?
Diuber mari kanjeng Sunan Perkarane takoni. sapa? Alah, Nyontan Narpen. Alah ya nyong rasiwen. Aduh. aduh. Pripun iki Mbak Resti? Anjing, niki sampun kami arsa oleh gending ricik-ricik minggah Sekar Gadong. Kagem ngiringi beksan lengger utawi celeng niki nggih wong kena rupane kados celeng asline kados niki. Ya res. Kebewen. Ye. Manggo anyong ayu kok ora payu. Ya ora apa-apa. Wis kene bae sekakmat. Ya Iya. ora apa-apa. Konyong kaya celeng-celengan aku andalindil karo konyong ayu lebih kok ora payu res. Jangan seperti itu sayang. Oh alah. Kamu nggak ke kelingan yang kemarin malam Jumat itu? Ngapain sih? Suami aku kan ke rumah kamu. Oh iya Niup medeni lilin ya. ya res. Iya. Ya ki wingi bojone kae sing dadi ebek di ebek kena karamburi. Sing ora ana rambutnya, Mbok. Ngenyong ya lah rambut. Batire seto kae. Aduh. Ki nggo selingan, Bu. Jogetane wis arep dangdutan apa ora Ibu-ibu? Oh ya kudu. Dangdutan, Bu. Ya kudu. Ditawaknalan mbok menawane arep ana sing dueti. Onji, monggo Iya. Bang Bade ikut dalam atensi ya. Iya betul sekali. Anu orang bareng gawe ya tuh atensi apa sih? Iya, bareng Bang gawe, Bade tuh iya. nyekar. Nyekar tuh ini kuburan. Nyekar gara-gara nang makam mbok nyekar. Nyekar ini kuburan. Terus bahasanya kepriwe Yu? Ya mbok arep sing arep nembang apa sing Anjing. utawa jaluk lagu. Monggo. Karena ini sudah mengingat pukul 2 menjuluk mari ngisor, Cik. tidak menerima BPJS, Ci, menerimanya umum. DP. Lah syukur ya kontan langsung 250.000 selaku. Ki aja kelalen kok res. Pripun? Biasa dulur lanang kae Anjing. anak kae Bakso juragan kucir. bakso. Ya pok nganti telat. Oh, iya. Kok sing di omahe kaper. Oh nggih. Lah kaper ta cokan demai do iki. Apa? Oh merah jambu. Enten pemundutan merah jambu setuju Bu? Setuju apa ora ki jajal semaur ramak? Wong kena ebek ora mesti ya wong ditakoni setuju ora setuju ya setuju ngono, ora yang ngono, nabu yang ngono, ora yang ngono. Kayane wong kenen ora tau weruh wong kaya nyong jamak dadi golek nonton iki. Kayak wong apa udu kayak. Kue tuli terkesima. Wong saking ayune kojan mau bolong pisan. Kempol bekai tukang ngarit res. Aja ngomong aju. Ya Bu, kempol bekai tukang ngarit. Lah, Oke monggo Mbak Resti niku Anji, pemundutane. jajal Mas Warsono, ayo Kek. Mas Warsono. Tukang ngerjene. Onji. Mas Nah. Warsono. Kita mbobot siapa? Mas Warsono Onji Mas Warsono. alias Om Sonek. Aliam Osonek. Kayak duda nih. Manju kelon. Lah kepriwe? Ora kena kayak gue. Lah kepriwe sih? Kecuali nang buring ana. Oh, itu warai sing bener. Mas kepriwe mau? AA Sonek Aa Sonek. alias AA Warsono. Aa Warsono. Saya minta Saya minta. buka katokmu. Gue malah lebih parah. Oh, dal tenglang. Lah kan yang tenglang kowe apa? Kok anak bojone besi kurangan kok. Ya ora lah. Ji Mas Warsono, monggo diiringi niki enten pemundutan merah jambu. Si kali Mas Daong. Ji. Muda larasnya Indonesia. Gonel. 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 Bombong banget Gonel bombong banget. Ay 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 ay. Bajun. Goyang goyang goyang. Ayo. Hey! Goyang cintaku. Cinta merah. Merah jambu. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat.
tetap setia sampai mati. sampai mati. Ya. Cintaku hanya kamu. Ya, alah. Bu nyanyi ya, Bu. Rinduku hanya kamu. Rindu Ya, ya. hangat Ya. Sing teng nyanyi ndi ke? Awak kan nyanyi. Nyanyi ora. Punten, Dek. Punten ya. Sayang. Abriwe. Ayo Mes, bojone Komes. Aku berdandan hanya untuk kamu. Ya, aku bersolek hanya untuk kamu. Alaya untukmu. Bujang ya, Ras, bujang Ras. Resti bujangku Ras. Ya, dari rambut. Ya. Solololo, semua itu hanyalah mulutmu. Ia milikmu. Mbak goyang, Mbak. rambut dan jantung milikmu. Lahir dan mati cintaku padamu. Lagi, sinten sing saged nyanyi? Cintaku hanya kamu. Cinta Nyanyi maning, Mbak. rinduku hanya kamu. Rindu hatiku. Alah, Lihat pohon pisang. apa pohon pisang? Ayo melu. Ayang. Ayo yang. Ayo nah. Yang. Ayo yang. Gendong ya. Asik. Ayo Bu maju Bu. Nyanyi. Apa sih? Aku berdandan untuk kamu. Solololo. Aku bersolek Mau di mana? hanya untuk kamu. Untuk siapa? Untuk kamu. Alah, maju Bu, maju mawon monggo. Dari rambutmu sampai ujung kaki. Ini hanya milikmu. Oh milikku. Ayo. Rambut dan jantung milikmu. Ya. Dan batinku cintaku padamu. Asik. Cintaku hanya kamu. Cinta merah jambu. Alah. Rinduku hanya kamu. Lihat pohon pisang bila berbuah Kita temenan. sekali. Aduh. Iya. Itulah cintaku yang tak mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja yang di hati. Aku tetap setia. Tetap setia Solololololo. sampai mati.
mutan wine rumah sakit. Lambene manga-manga sing wis godrahan. Aduh. Wis manga-manga delaleri maning Jadi ki. Oke. Heh, Stop. gak Kayak kayaknya gari nyong sebelum rumah sakit nek. Kenapa nih? Boyoknya meledos. Gara-gara siapa nih? Bojomu lah. Bekoran Berarti kau harus tutup pakai abotnya kayak gue ya. Iya kayak gue lah nih. Wes, Aduh. ya si bau leksone wis teka ge. Ah iya. Tante, itu yang punya hajat sudah gutul di sini. Oh itu. Itu namanya yang pakai baju kotak-kotak, dekatnya tukang drum, dekatnya tukang kendang itu. Halo Mas. Siapa? Sipur tangannya kecol gue. Kepriwe sires marah ora bener kok. Ya emang kena kayak kue. Kayak kepriwe ge Pak. Lah ngerti. Bapak sipur kecol. Kecol Tapi langat sih, tangane, kayak kamu golong-golong ngarani. Kayak sipur tangannya kecol gue gie. Long be. Iya sih ngomong depan. Forest. Iya wis nyong ya apa-apa ya kena ora apa-apa. Kayak kau Anji, monggo Mas. Mas apa? Apa Mas? Om. Hati-hati nih. Nih. Mes. Oke, nyong ngerti. Nyong bocah anyar. Nyong ngerti, nyong tebe latihan nguri-uri budaya Banyumasan sing memang kudu diuri-uri. Iya. Nyong paham. Iya. Tapi ya terkenal-kenalan di situ aja kayak gue tuh nyong kayaknya ketemu goblok banget mengene. Ya Bu. Orang kayak gue, tapi anger kue arep minggat arep lunga. Mik berlo saya deh, balik nggak disit. Oh ngaboti mic. Oh alah. Orang nih lho, aja baper sih ngapa? Ora ya. Oh itu mau duet. Ya kalau nggak mau duetin ya duitnya saja gitu. Mas Kecol lagi. Mas Kecol. Kecol Sujana. Niki badhe duetin apa duitin? Duiti baik. Duiti baik. Onji monggo sekaripun apa? Sekar macapat dendang. Carane kan anu kae Ponorogoan. Ponorogoan. Ya kok kae nganggo kae ganongan kudune. Dulu drugan. Oh ludrugan. Ije. Itu kan kendang nah ludruk banget. Lagunya apa Mas? Kenapa Mas Kecol? Ami ini sing nang kanan darani temenan anu watu ge Bu. Penasaran Mbak? Watu Bu. Kok mau nekan oli siapa? Anu Bu ke bujang. Bujang. Sing aku ajak coklat. Kae mbok kae. Ngangkat duite. Oh, berarti bujang kerek. Nyawer ora. Oh, ya kerek kan urusan. Apa sih? Apa kae ditakoni? Ya, mbok wong Kecol beda takoni lagune apa ora semau. Col kecol lagune apa col? Gagian col wis sore col ke dalamnya janturan. Mister Mendem. Oh iya Mbak Helen, kemarin kan udah sesi orjenan, dangklungan. Itu yang anggota-anggota DPR alias dapur-dapur masih hutang sisa-sisa cinta. Oh, Jere kena ngobati rasa kesel. Onji. Oke. Mbak Resti badhe nyanyi sisa-sisa cinta. Anji mangke setunggal-setunggal. Oke. Anu Mbak Helen mbok ajeng lagu napa? Monggo. Aku bali. Coba. Mister Mendem disit kae Mister Mendem. Ya karo kok ya. Iya. Apa duit karo Rika? Kang malah gobres-gobres kok karo bawing. Kang Mister Mendem duit karo Rika Kang. Oh karo ya karo bojone ngene tek jogeti yo. Oh ya udah ada apik-apik kabelan. Buat penonton boleh langsung maju ke depan aja bunda-bunda. Aku wis kondo ciuman rake ciloko. Aku wis matur yen mensen omongan lantur. Nuturi kalai lali. Banjur ngunduk bil sampean dadi neken. Tagak penting bisa orang anggap penting anak bojo waras ojo mune nuturi kaya kiai ditoke wae Ebek ora mesti losor dhewe
yen ngono aku rasudi lila no Helen Bali wong tuaku ngingoni resti Ojo cekati wis tak cukup kelelakonku cukup perong kilo pancene bener kandamu tapi miring terus awakku yen wis mari mas konco-konco dipamiti biasa mendemke hilake koncoku leren nundukan kong ana kuat mendamku wis ora kuat ora mesti bro Aku wis klandang cium marake cilaka. Aku wis matur yen mung senamangan kanton. Wis tak aturi yen bakal marake lali. Banjur ngunjuk pil kotoyan ki. Dadine kentir. ora tak gagas penting bisa tuku beras ora tak anggap penting anak bojo waret ojo munamuni nuturi kaya kiai ditoke wae mandangku wis kasar dhewe Kena tak kandhane yen amono aku rasane alelakno aku balik wong tuaku kuat ningon ojo cekatemu pancene bener kandamu mereka merusak awakku yen wis mari kanca-kanca dipamiti syukur bagi mandem kok ditinggalake selamat tinggal koncoku leren nundukan tongano kuat mandamku wis ora kuat alah pengantene teka alah piye pengantene teka moblong ganda seluwes kewes kayak kirik teles matur Mbah Nur. kok iki ngomong apa barang pengantene teka kae Pengantene dalam pengantin kowe ganda seluwes kewes. terus Ora kayak kirik teles padha. Monggo Bung MC. Luar biasa. Ora danaken ya Per. Kayong
Ya, BG-BG kok bae lah ya, Bar. Iya. Nah, diucapkan selamat menempuh hidup baru. Selamat menempuh hidup baru, Gomba Mas. Denit karo Mas apa ki? Mas Mas Hendrawan. Bagas. Moga-moga dari keluarga sing sakinah Sakinah mawaddah mawaddah warahmah. warahmah. Keluarga sing berbahagia dunia akhirat. Moga-moga cepet tiba momongan. Sing soleh atau soleha. Iya. Amin. Ci amin. Ya bentuk sing soleh lan solehah ya. Kita solehot. Soleh-soleha Ya disambung. soleh ya solehah ya. Iya, guys disambung soleh-soleha. Oh iya iya. Angger soleh atau soleha kan ala apa Bi? Oh ditawani. Dede bahagia nggak dek? Ditawani geng. Bahagia ya dek? Eman-eman ditawani. Maju. Lho kok priwe jare kok ditawani. Ya ditakoni. Ada requestan lagu? Lan ditakoni. Ngapa sih? Aman. Dek, Mbak Denit. Aman orang kok anak. ditakoni kok? Mbak Nggak Deni. ada. Ada request lagu? Enggak ada. Apa harap nyanyi? Alah. Ngapa sih? Wis nyanyi mau bengi ya? Kecel. Kecel. Kecel dalam maning. Alah. Mbak Denit, Mas Hendrawan, jadi pengantin gue seneng, tapi aja seneng jadi pengantin. Allah. Kayak tukang kendangnya. Ya. Iya iya iya. Dini. Siapa? Dini. Gini. Dini hari. Mas pengantin harus nyanyi? Monggo. Ora. Wis diborong bae, diborong res. Nit, lagunya apa kira-kira Nit? Request. Nek orang nana lagu bayar ngene. Kamu. Karep bayar ke popcorn. Oh iya, ini masih seasonnya Mbak Helen ya. Mbak Helen, Iki. di sini ada 1001 indang tentunya nanti Mana ya. sih? Dires. Juga ada indang-indang Luar pocong. biasa. Sing duwe kawasan indang pocong. Cie. Sing ora pokoknya ora aneh maning nang Kompas kowe kebek nang Fitri. Tok. Nanti layarnya penuh. Kayak menungsange kae lan. Mbak Fitri mau nyanyi? Oh, nggak pocong-pocongan. Oh pocong-pocongan. Nggih. Cie. Pak Kucir arep nyawer apa kepriwen? Kayak lagi nakokon aja kelalen kelangenane nyong kayak gue Iya, res. siap. Mumpungnya sih, waya Masih wenek. ada waktu. Siap. Niki mugi-mugi pinaringan terang. Amin, amin, Terus amin. para pedagang-pedagang di pinaringan, karo laris-laris. manis. Nggih. Umpamane ora ora esiana sisane ya diwadahi kok ya res. Iya ora apa-apa. Terus para YouTubers ya semoga Ya ini kawit esuk res, taruh burung dipasang YouTubers pada neng kene. mesti anu koko. Tapi ya alhamdulillah terima kasih untuk supporter semua Betul media sekali. sosial media. Tanpa sekarang eranya 2025. Oh, Betul sekali. Betul. Dengan Sangat berpengaruh ya. betul sangat berpengaruh bahkan rela tanpa digaji tanpa dibayar mereka nge-up kita yang Kayak panas ya kudanen, udan ya kepanasan kan. yes ya sangu dewek bakso ya tunggu dewek. Be kadang dipait do. Iya, tapi kadang jare mana aja nyesek-nyeseki padahal era 2025 itu memang wajib Iya. dan harus seperti itu. Mau nyombe bayune nang kono. Nah iya bukan Iya. ya sih. Helen Iya. kayak kena Kompas Be Satria. Kompas Satria len. Iya, Kompas Satria. Coba rungokno. Oh, mau dikasih sayang 2. Orang Hah? orang Halo, bikin kepriwe sih? tarlingan apa? Oh, tarlingan Mas. Mau disit. Sing Helen Oh kembang kirane rawe disit. Kembang rawe disit. Oh disit Helen disit baen. Oh, iya, Iya, Bos. kari kue mengko disit ya anu babakane Helen iki. Yo kopi lendot kan ayo. Iya. Ayo sing duwe kawasan nglendat-nglendoti bojone mo. Ya Bu nyanyi Bu. Kiar nyanyi ke. Ya Mbah, mau trik up nyanyi. Ya siap. Kiar nyanyi ke. Len kok remani ngendilan? Kita panggilkan artis kita yang masih muda belia. Nyanyi apa Mbah? Ke Mbah Putri apa Nit? Boten. Kae Nit. Mbak Putri wong ada cindunganku. Angger kok Mbah apa? Mbah Marija. Alah Mbah Mbuh kowe. Monggo. Ayo kopi lendot pasti bareng 2 belukangnya Indonesia. Featuring juga Mudola Rasa Indonesia. Juga support by ABS Pro Audio. Juga bareng Gonel, kudu denger back joget Gonel. Bombong banget Gonel. Juga tak lupa ini Gonel. diucapkan terima kasih Saja. buat Chat Karman ya. Cih, tuku chat di Luar Karman biasa. baik. Oke. Ya urung mengen apa bosek? Urung. Lagi nuker duit. Anu ngentong Ayo. orang kabeh kira. Apa game? Mari ngendi? Kopi lendot. Oh kopi lendot.
juga dari KYEB Kompas Satria juga hadir. Luar biasa. Tapi oke, orang bisa disebut satu persatu ya ini ya. Iya, pokoknya kabian baik lah. Kabian baik. Sing sekarang di baik. Tak lupa juga buat Bapak RT, Pak Lurah. Oh iya, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah. Babinsa. Pak Kapolres, Babinsa, Koramil. Sound system aja kelale. Sound system ABS, ABS. apa baik sikat. Tanpa adanya sound system tuh ora bisa Orang nebak-nebak. bisa. Terima Ayo, kasih ya ABS-nya. Iya, 25% loh. Alah. Monggo. Siki apa kapan? Hah? Siki, aja ngesok. Monggo Mas Warsono, kopi lendot Mas Taong. Mio. Fitri. Tarlingan ya, Bu. Nel goyang Nel. Gara-gara kopi lendot lagi sering sangat jangkau. Yen mangisan nang begadang nongkrong ning warung wedang. Gara-gara kopi lendot sing ana ning warung topang duit ana pekayan nang tong kanggo nyiwaki biduan. Yo yo yo. Ora mesti. Tuku sapi. Solololo. Lagi-lagi kedanan kopi lendong. Rumah tangga bahagia. Gara-gara kopi lendong tinggalan di warung topang duit ana pekayan entong kanggo nyiwaki berdua. Ayo ayo. Terima kasih Bunda. Terima kasih ya Bunda. Ayo Ma. Anak goyang goyang goyang. Ngomong-ngomong. Terima kasih. Joget bun. Nel. Gara-gara kopi lendot Alah, sini cantik, goyang cantik. Asik. Yo. Gara-gara kopi lendot lagi sering sangat jangkau. Seneng begadang nongkrong ning warung wedang. Urung tong. Ayo, per. Gara-gara kopi lendot sing ana ning warung atobang. Ya, ini burung rampung bu dintong nabu. Yen goneng ngedon. Oh, indangnya ora ilang. Ya. Gara-gara kopi lendot sing ana ning warung tawang duit lan pekayaan tok
ora kanggo nyewa. Iret. Wis rampung, Mak. Oh, dut maning. Dut. Kebre. Dut. Kasper, cucu pisan ku angel ge. Siji. Kayak botol pokol ya Len. Iya. Untung mbek wadon. Nek lanang tak tega Bali. Lo gantungan kunci. Oke. Nuwun para pamirsa kagung Sumano Putri mangkaten hiburan saking bintang tamu wonten duo Blukang Helen kalian Gomez lan ugi wonten Gonel. Kabiyantu wonten Muda Laras Indonesia. Ki gari lenggeran maning ya Res. Gari lenggeran Banyumasan ya Res. Alas luar biasa. Wayange EBGB kelanange kon pada metu kabeh. Iya nggih. EBG dina iki spesial tukang kendang kabeh. Luar biasa. Kecuali siji tukang copet. Ala luar di sini EBG tiga yo. Pada metu kabeh ngene. Kalah. Alah. Ayo mangkat. Mangkat. Sing alon-alon bae. Oh, lo. Badute kabeh nyong. Priwe. Nyong ngene iki lagi nganu ki. Yo. Ayo bantu kabeh, bantu kabeh. Para wayang yo. Metu kabeh ke badute. Yo. Isi wayange. Garap res, garap. Ayo. Lambangan. Ayo ini bendrone kula golek jeke pengen baru semarang bareng
Ya pokoknya res. Ya. Kejedit. Dateng Ya.